Jadi balik tenggene pembahasan malih. Jadi ngeten. Nah awak diri kepingin memakrifati Allah tenggene diri kita. Jenengan mau ndak mau iku kudu masuk ke dalam diri. Jadi anggap jagat gumelar kuwi gulungan jredes masuk ke dalam diri. Berarti sudah ana anak, bucu, keluarga, rumah tangga, wong tua, dunia mboten enten. Digulung soalnya kan jagat gumelar digulung. Umpama telasar kepang asale digelar malah dilempit. Akhirnya jadi lempitan. Akhirnya lempitane disebut menungso. Asale Allah malah dadi nama Allah. Nah, nama Allah itu berada di dalam. Jadi nama Allah ning jerone iku ana Allah ngoten lho maksude. Lah endi Allah yang ada di dalam diri kita itu? Allah yang ada di dalam diri kita itu yang sing penting jenengan ngerti ciri-ciri niki di antara diri kita. Endi sing duwe ciri-ciri wujud kidam bakok mukhalafah qiyamuhu wadaniyah endi kira-kira? Raga. Raga kula jenengan pantes mboten disebut duwe sifat wujud. Kenapa mboten? Ya mboten kenging, karena apa? Wujude raga iki kan didahului dengan lahire kita lewat gua garbone sang ibu. Lewat sperma, lewat makanan, berarti tidak pantas nak raga iki disipati ana. Apa meneh kidam? Kidam kuwi dahulu, awake dhewe raga iki didahului. Bakok setiap saat berubah seiring berjalannya waktu dan usia. Mboten mungkin raga iki kita tuhankan. Saiki menjeru. Endi? Roh jismani yang ada jasad kita ndak. Coba umpama roh jismani. Jadi memang carane makrifat ki ngoten niku. Mencari Tuhan. Pokoke jenengan goleki angger duwe sifat wujud kidam bangkok mukhalafah kuwi berarti ya kuwi. Nak ora duwe kuwi berarti aja dituhanake, aja ngaku nak kula jenengan wis ketemu karo Allah. Ya nak jenengan kepengen ketemu malaikat, pingko berarti jenengan kudu paham sifat maani dan makna. Wiya, dadi ana jaluri dhewe-dhewe. Jibril piye, Mikail piye, Israfil piye? Piye yo? Ya ora piye-piye wong durung duwe ilmune tetep dak paham. Mula nak ngaji mboten ngertos wae jenengan. Dadi kudune ngaji ben ngerti. Dadi coba masuk ke dalam diri. Akal, pikiran, hati, jiwa. Coba niki dicek. Wong awake dhewe mosok dak iso ngerti sih. Mula kulinake jagat gumelar terus digulung. Awake dhewe kok aja kulino gelar tok dak tau gulung. Mula belajar gulung, nek gulung kok ngerti. Kok awake dhewe akhire paham, oh sing diarani wedhus, celeng, babi pitik, oh iki to. Nak ning kono wedhus sikile papat, nak ning kene berarti dudu sikile papat. Pitik nak ning jaba sikile loro, lho nak ning jero ku jebule dak duwe sikil, dak duwe suwiwi. Paham ya? Mula jenengan nak pas sadereng pikir sir, ngoten iku mesti diwaca sik. Jenengan ngeten-ngeten, jenengan ngeten-ngeten. Iku sing didelok bukan wujute, iku adalah hoibiai. Sing didelok niku sifat-sifate. Ya niki kedah jenengan paham. Dan mulo nak awake dhewe kepengin ketemu karo Allah sing asli tenggane awake kula jenengan iku ya kudu awake dhewe niku cara wong niku nyuwun sewu ibarate mutiara terpendam di dalam tanah utawa kawul. Misalnya kawul sak lapangan. Mutiara dibuat jues. Wakil kan tak boleh kan nontuk jelibet mumet lah neng dikir. Ya. Tak olah alik siji-siji sentek kok dah ano tak beli ni meneh. Peng luru telu papat limu enam pitu terus diolah alik sampai ketemu mutiara sing tinggal barake sebagai dat sing duwe ciri-ciri wujud kita bangkok mukhalafat yang pinamsi wahda ninya sampai ketemu niku. Jadi aslinya mangke ketemu nih jenengan tembriki niku yo. Biasanya nak diomong ke titik. Titik sing temriku diliputi oleh wujud kidam bangkok mukhalafah sampai wahdaniyah.
jadi niku, jadi mulo dak podo, beda dan lain sebagainya. Jadi kuncine nggih niku, nek awake dhewe kepengin memakrifati Allah, ketemu karo Allah kudu niki. Kula riyen suluke kan ya wirid ya nggih, zikir ya nggih, riyadhah nggih, tirakat nggih, ngrombang ya nggih, ilmu ya nggih. Lewat Quran ya nggih, hadis nggih, makale ulama nggih. Jadi dari sisi manapun kula pelajari, mula nek ana wong curhat ngene, oh berarti iki nggawa jalur iki. Nah, aku sing tak duduhake mesti jalur sing durung tau dilewati wong kuwi. Kenapa kok ngoten? Kersane piyambake mboten kepedenan. Nah, nek kepedenan kan akhirnya wis rumangsa wusul. Padahal tidak seperti itu. Ya mula jenengan nggih kabeh niki bolo-bolo aja do wis rumangsa wusul marang Gusti Allah. Soale Allah sing asli kuwi sifat ciri-cirine nak digawe global adalah kode bak tak sak jim hak hok. Angger jenengan wis ketemu karo alam sing sipate koyok ngonten iku wau, berarti yo iku. Mula Allah niku kan mukhalafah, tidak sama. Jadi kan ora sebuah ruangan, ora sebuah bentuk, ora sebuah wujud, ora sebuah waktu. Ndak, pokoknya Allah niku mukhalafah. Beda dengan semuanya itu lain. Lah mulo kula mboten saged nggambarake mergo dak iso kata-kata niku apik nggambarake ten ngene ranah niku mboten enten biasa sing saged. Sagete ya wis dikenang tok lah, wis kuwi mboten. Lah mulo nek pengin dugi ten ngene niku nggih carane ngoten. Donya niki ten jenengan gulung. Gulung jelek mlebu ning jero. Akhirnya mangkin jenengan kan wis odak ketipu dengan dunia. Soale wis tak gulung. Jadi duniaku wis tak gulung. Akhirnya bukan jagat gumelar lagi tapi jagat gumulung. Berarti aku iki ngadai langit bumi, bumi air angin api, makhluk sak isine berarti tak gawa kabeh. Berarti malaikat, nabi, rasul, wali, menungso, sing apik, elek, fasik. Terus asmaul husna wajib, mohal, jais, sipate rasul, iku mung kabeh berarti wis kegulung ten kene awak niki. Dadi carane nggulung ki ngoten. Berarti oh berarti wis ana kabeh, gunung ana, lintang, matahari, bulan wis ana kabeh mesti gulung kok. Lah nak wis kula jenengan gulung ngoten niku. Kula jenengan ajeng makrifat ten pundi? Nak ten ngene tuntunane kan harus makrifatullah dulu, berarti tak kenali Allah. Allah wujud. Berarti sing ono iku mung Allah, berarti liyane Allah ora ono. Tapi kok ono kabeh? Raga ya ono. Kulit balung sumsum tak delok dengan mata batinku kok yono kabe jantung paru-paru detakane weroh sampai melakune geteh warna piro isroh kabe lah tamat kabe sampai menjeru wetengku tak delok ketok kabe hono apane menjeru terus. Jadi carane niku ngoten memakrifati kepengin kenal kali Allah, ketemu kali Allah niku mulai dari wujud dulu, kulit, daging, balung, sungsum, jerune ana apa, sarap. Terus ning kono ana enten berbagai macam darah dan lain sebagainya dipandosi eri ana otak. Ana otak kanan kiri, besar kecil, depan belakang. Coba niku didelok. Didelok wong digulung ku mesti wis ketok kabeh. Engko didelok, wis pertama tak delok sing ka alam-alam sing nyoto sik. Neng kono kok ana pitik jupo tak delok e pitik sing ning jero ku ki wujude endi? Nggo ipe endi? Ana wedhus-wedhus sing ning kono sikile papat gawe nembek-embek tak delok ning jagat gumulungku. Mesthi mangke ketemune mboten sikil papat. Wedhus nak ning awakku berarti endi? Umpama dadi daging endi? Dadi kulit-kulit sing endi? Umpama dadi getah-getah sing endi? Umpama dadi tenaga-tenaga sing endi? Niku carane memakrifati. Lah nek jenengan mangke nggawane wirid,
tanpa ilmu niki nggih niku kuwatire kula. Malaikat kuwi kan wis wusul, wusule malaikat iku nggawa wirid dikir. Tapi ternyata isih kalah karo Adam. Paham nggih? Lah sing paling ngeri iblis kuwi ya ahli wirid, ahli ilmu. Ning sayang daerah duwe adab. Malaikat ahli wirid duwe adab tapi dak duwe ilmu. Paham kekurangan-kekurangane iki? Nak iblis duwe ilmu, ahli wirid tapi dak duwe adab. Malaikat ahli wirid duwe adab tapi dak duwe ilmu. Berarti menungso iku kudu nyempurnakake di antara iblis dan malaikat. Yo ahli wirid, ahli dikir, duwe ilmu, yo duwe adab. Iku sempurna berarti. Aja sampe kula jenengan menggok tenggene iblis utawa tenggene malaikat, engko dak iso tenggene kap lam mim nun wawu ha ya dak iso dadi ya mangih kula jenengan. Perjalanan dak iso tekan ya. Wong ya niku perjalanan terakhir kok sukses dan tidaknya niku tergantung tenggene iya. Dan mula bolak-balik nggih awake dhewe gelem ra gelem kudu ya duwe ilmu, ya gelem wirid, ya duwe adab. Dadi telu-telune. Sing paling ngeri nak ra duwe adab. Soale kelase mesti iblis. Duwe adab ahli wirid dak duwe ilmu niku masih bagus. Tergolong wong ahli makrifat tapi jalur wirid, jalur adab. Tapi menungso niku di atas segalanya. Dan mula awake dhewe minangka bani Adam umat Muhammad ya kudu telu-telune duwe, ya wirid ilmu, ya adab. Paham nggih? Dadi kudu diugemi. Mula aja sampe mangke jenengan keri-keri kok malah ra duwe adab. Aja. Mangke diterangke tengene bab maani dan maknawi.